Pagelaran Wahyu Manggolo wonten dalemipun dulur lanang oleh duwe gawe wis kaleksanan ora ana alangan setunggal punapa muga-muga ketoprake lunga rejekine tansaya teko rejekine Mas Parlan muga-muga Banyu Mili lan Mbak Susi ladalah dagelan malah ditekani gendruwo. Rasa gendruwo bentuknya yah mene. Gak, gendruwo piye malah koyok buahan kocaan aku. Ladalah. Aduh. Bayu. Bayu wis turu kok. Mbok ajar. Jane ono nek dulur kula nang Parlan iki ora reti lakon, Cak. Gak mudeng nih. Mudenge yo. Kaya kowe merantau ning Bali. Nek kowe rak merantau ning gonku, ya lah. Ngono diomong-omong nong. Lah witekno kok capek iki ben gak ngerti ne lho. Ora ngerti apa, wong kene ora mudeng kowe. Sopo Rokim? Tekan sing ngekeki mik iki kok ya pinter. Apa? Lah kok pinter? Kowe abang dikeki mik abang, aku ireng dikeki mik ireng. Bocah. Sare. Sampean iki lho. Sebab apa tak penging kondo-kondo. Mergo aku kumbian iki ning kene terkenal. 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 Terkenal apa? Terkenal apa? Kok iso terkenal apa? Ya iki jujur ya tak kandhani. Terkenal sapa ngomong nyolong pitik. Terkenal apa jajan? Aku izin aku apa amek kursi aku. Rapopo saya kok. Rapopo mek dulure dhewe ketoprak bari jam 8 dak lah. Nimbale cair wae. Endi? Wong iki do ora mulih kabar rencana. Iya piye? Sing do mulih tur mulih mbok mulih sapa le Din? Dadi rencana iki gak mulih kabeh. Oh, gak lah. Lah cah iki. Yo, nek iki yo mulih wong mecerak. Masa? Iya lah aku mulih lah. Nek aku tetep bali, wong mergo aku selain dagel niki yo entuk tugas kok.
Oh, itu lho. Rumah sana sampean gaweanku iki apa ndagel tok? Iso sukses iku? Lho, piye to? Ndagel iki lak ketoke. Pekerjaan yang utama. Ning di sisi lain aku duwe usaha. Usahamu apa? Lho, piye aku ning desa iki dipercaya karo petinggi lho. Pak Inggi Mandir iki percaya karo aku. Apa ya? Bagian pengawas. Lah aku sakira diangkat security. Wow. Lho, mulane aku iki wis terkenal. Suket teki ku apa? Wis ngangkat suket teki ku. Sing ngomong suket teki iki lho sapa? Kowe saiki dadi buruhe Pak Inggi. Gusti Allah, lah dagelan kupinge kok bosok. Lah kelebu kupingmu delok, Be. Wah, ya bener kupingmu rapati krungu. Nyampe. Ana godhong jati tok lho. Goblok bukake nek menawa ana ungkere. Aku ki ngomong security, ya. Lah iya, security ki gak ngerti satpam ki lho. Wala sarpan. Sopo sarpan? Kancane golek suket teki. Aduh, ya Allah. Bila Anda pusing, minum saja batako. Lho iki nyata. Dadi nek ngono kowe saiki diangkat dadi suket security. Security keamanan. Bagian keamanan. Lah ngarep mang kowe kandha jarene nang nggone ndampung kene ning nggone Mandir. Kowe terkenal. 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 Ya terkenale semenjak aku diangkat security. Dadi security. Mbiyen iki Mandir iki wah akeh maling. Wah. Pitik ilang, wedus ilang, rondo ilang, bojone wong akeh sing ilang. Tenan iki ning bareng ngerti Pak Inggi sing anyari, ngerti nek Rokim iki gaweane ndagel. Wah, iki tak kongkon jaga kampung mesti aman. Alhamdulillah Mandir saiki tentrem, aman. Ora enek maling. Semenjak aku diangkat security. Jas. Kira paham kok. Jos, dek ben saurungin dek ni dadi security, iku ra akeh maling. Yo. Bareng dek ni diangkat dadi security, aman. Hebat. Aman. Aman. Hebat tu. Hebat, wong malingnya terakhir dek. Hebat. Gak aku agar gawe di bedili ya. Gak aku. Gak blok blong blong ane yang ono. Aku ben ketok lucu si cek nol neng kene. Gak aku gak. Kowe kepengen lucu terus soe. Lah terus aku yo lucu e yo. Gak. Ora. Lah terus. Dadi nek ngono, Mandir kuwi kok Mandir iki ndampung. Lho, ndampung apa Mandir? Dukuh ndampung desa Mandir. Ngono lho. Lah Mandir endi? Ora ora lah mang ngluyur mbok sangoni ta ora. Mandir, Mandir. Alas apa Mandir tebu? Mandor. Kancane Mandir iku jenenge Mandor. Terus dulure man kethek iku lho. Iki grembok apa, Cah? Sing ngrasa apa? Angile. Aja garap celantek wektune. Alah mbok. Wis santai, sakoni. Apa? Lha opo? Iya wis santai kok tak sakoni. Sakoni apa? Lah kowe njaluk apa? Lho. Kowe iso tenan ta ora? Lha sapa? Lho, apa? Mbah. Lho kok lah iya iki lho sangune apa? Lah kowe njaluk duit apa njaluk sangu apa? Lho, sangu apa? Iku apa? Trae bener kowe kok, Bos. Angel, angel. Angel wong aku lanang kok. Aku trae nek mbatang ora iso, tapi nek mengkurep ketok mekro. Boten, niki mau cuma gojek. Nggih. Cuma geguyonan. Wong akeh kandha kae nek wong gampang men apa kuwi? Aku piye ngomong apa? Omongan ra iso patek. Iki ndek mbien dadi ketua ndak nyogrok piye? Entar ae wong ketoprak le gawe-gawek dhewe kok ketua ra iso omong. Kandani kon pidato yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine pikir dhewe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iku ndak apa. Mulane bojo milang ora mudeng kowe.
Iku musibah. Musibah apa ya trae hobi gua. Angger di bojo ngono rupane ameh di bojo barang. Lho tapi anu lho, nyapa? Pak Mogol iki Dik Mogol iki mesti wong kene do heran. Aku kok ngundang Dik padahal kan ya kene bosku. Bapak Ibu, biyen kula nek ngundang Pak Mogol iki nalika tesih duwe bojo, kula ngundange bapak, bos, mbah niku pun biasa ning sakniki semenjak duda. Bener kandhane Pak Sendur, bojone dicolong kancane. Aku gak wani ngundang bos. Ngundang aku ngundang ya. Dik. Kowe kelingan ora dulurku wedok Susi pas mara ning Pancur. Ngerti aku perkara dicolong kancane ngene ditangisi. Saestu niku, Pak. Iya ampun, saestu. Mbak Susi nangis iku gak perkara kowe iku dicolong kancane. Lah perkara apa? Ketopraan lo kelarangan. Masa nangisi perkara kowe ngono? Ketoprak larangan sikile mbok linggahi. Masa? Ijarat disugati kopi. Njaluk lakon yo lali kok. Lakon lali piye? Eling ora njaluk lakon. Lakon apa? Awan kebo bengine sakiden ngono. Apa? Awan kebo bengine sakiden lu kok ngaleh abang ireng. Seah lakon kok sakiden iki lakon apa ya, Pak? Iku lho sing dulure lurah Mingono apa sapa iku lho. Ya Allah, iku jenenge ra lakon sakiden ya ndor sendor. Lha apa? Sukijan. Wer. Kok malah kadoan? Nek malah sukijan. Sakidit, sarimen sariden. Sariden iso. Sariden andum bojo. Sakno keringet tenok. Wong lho, la kok saged niku? Lho kemen takok aku lho. Kok iso plong-plongo to? Lah takoke madhepe rono ya ora tak jawab. Apa iki? Kok ora lakon mau lho. Iya aku dungu ndek kae. Sing ngomong sapa? Aku ngono kok iso tak takok terus. Lah wong Bayu njaluke iki yo. Bayu sapa? Bayu Aji. Bayu Aji iki sapa neh? Bayu sing disunatke lho. Angin. Bayu. Lho, kok angin kita? Lah bojone angin apa? Bayu. Lah iya tak wisno. Ya ampun. Ya Allah. Angin lu cah iki. Kabeh iki nang dadi wis kasunyatan lan kasembadan. Umpama kowe atuh kare. Lah aku iki terus arek-arek. Roti. Panjenengane Mas Matur nuwun, matur nuwun Mas anu Dalah Aa Rakim Di Bayu. Tak undang Aa. Kene tak undang Di. Di Aa. Aku Abah. Mosok Abah kok. Aku kan orang Islam. Mama, ora pas. Ora pas. Ora cocok mah. Abah. Aku kopian. Abah ora pas. Aku mbok undang apa? Adik. Adik. Kowe tak undang Aa. Aa. Dadi sampean adik, sampean Aa. Aa. Lah kowe kan ee. Yo ee. Cocok. Mosok aku jumbleng. Cocok iki, cocok iki. Cocok. Jajal aku undang. Dik Mogol, Aa Rakim, ee Sendor. Apa? Ora cocok. Lho, cocok adik Aa karo ee. Dadi dagelane iki adik Aa lagi ee. Dadi wong telu iki dagelan trio kakus. Ngono. Truk-truk aku lho diundang apa? Ee terus sing undang sapa? Ya wong-wong. Lek undang piye? Do ndelok setruk setruk poso ning jero wifi apa ning arene iku? Setruk so miming. Wong-wong do ndelok streaming. Iya no ben ah, timbane rene kadohan. Iku nyeluk aku saiki ee. Kok saged? Lu saged no, wong aku wis mbok jenakno ee. Mau aku ning biliatane Mbak sapa iku jenenge konoku, warung. Mbak Yit, Mbak Ti. Mbak Susi sapa lah. Susi yo Susi.
Merah susi apa ora? Susi iso. Susune sak manci lho. Lho kowe kudu amuk malan lho. Lah kok iso? Ora susi kene. Susi warung iku. Oh, warung gak susi jenenge. Sopo? Tali aku. Udin lho sing ora. Dekne celok gak duwe bocah iku pacare saiki apik kok. Sopo? Rosa jenenge. Apik men Rosa gonta ganti kok. Lah kok iso? Angger ning kamar mandi gue gete mbah jeng pacare dijak ning kono. Lho, wis nikahan? Ora. Lah pemlane ndekne seneng duda. Rosa. Rosa iki sapa? Rosa bun luk, Rosa bun gip. Mulane ndekne Rosa. Ora ora. Aa, dalem dengan segala hormat. Memang anu memang luar biasane panjenengan di sini. Sampean jauh-jauh dari lalat dan mriki, alhamdulillah sudah berapa tahun nyambut gawe kumpul kalih kula? Udah sekitar 10 tahun lebih. 10 tahun lebih wis iso gawe omah, wis iso tuku mobil. Alhamdulillah saged tumbas tanah. Wah, masyaallah. Kowe tuku apa? Lho. Aku cara tuku-tuku ndak tak dono kowe. Aku payang sertifikatnya tak delikno. Tak delikno ning Bank Mekar ben aman. Masa? Iya. Terus mbok titipno tok ngono. Iya, mbah aku dijoli duwe kok. Angger pendak tanggal 15 ndasku ngelune ra umum. Perkara. Lah perkara apa? Balekno sithik-sithik lho. Ben ora kaboten jarene ngomong apian lho wong iku. Juga sabrekan terus dikon nyicil sithik-sithik. Iku jenenge kowe ampek bang. Sing kandha sapa? Wong aku titip sertifikat tok. Lah ya kowe mek utang. Oh, gak mek aku. Aku rak moro tak titipno. Mbak, iki lho sertifikatku titip aku ngono terus anu tak ijoli dhuwit 4 juta ya om ngono. Terus dikei 4 juta, tapi sampean ben ora kaboten bayar bendinane, sok tanggal pendak tanggal 15 jenengan wis bayari sithik-sithik lah ngrapikan wong. Aku seneng mulane do terok kabeh cacah. Iku kowe iku jenenge mek utang ning bank. Ora ngono, wong sertifikat utang kok duwe. Kudune bangga lho, Bos. Sampean iki dipercaya utang karo wong iki berarti sampean bangga. Kowe jajal moro ning bank. Mesti tak ditakoki. Aji nopo, Bos? Utang ah gak pantas berarti sampean gak kanggo. Lho, nek aku mek utang dhek yo. Langsung dipercaya. Alhamdulillah. Anu ee kersane. Aa, dengan segala hormat. Nggih, aturke matur nuwunku kalih dulur-dulurku ndampung. Ndampung. Aturke matur nuwunku terkhusus kangge dulur kula lanang, Mas Parlan. Mas Parlan. Mas Parlan. Dulurku wedok Susi. Mbak Susi, matur suwun sangat kula minangka doa terbaik untuk dulur kula lanang. Nggih, minangka sulih salira saking Bapa Mogol, nggih. Sampean ngene ing rumah ketoprak ampun sae ora ana kekurangan. Sip. Tan mongko apa kuwi jenenge ketoprak mangane ya ora kurang-kurang. Aja. Pokoke Gusti Allah les muga-muga sampean sekeluarga tetep. Sing sapa sih? Lah nek apa uduke? Kemawur kok. Kuasine ra umum. Nek jenenge uduk iki ya mesti enek-enek asine. Janganilah iku ya kok isine entek dadi keduki bocah-bocah piye. Iki manganmu kari menawa? Oh, gak ya mangan sego, mangan kari apa? Nun, matur nuwun lho kalih Mbak Susi. Duh, matur nuwun Mbak Susi. Wong ketoprak memang aturannya wis diaturi lepas kok. Lepas ning diwenehi maem. Kurang penake piye? Ya iya nek ketoprak dicancang ya ora iso ketoprak. Ketoprak tetep dilepas. Ana toprak dicancang Susi ya pegelen karo maselan. Lho, kowe mang tak kei duit lepasan apa ora? Oh, gak. Ya apa aku mbok kei? Lah kowe sing kei sapa? Yanto. Lah pengurusnya kuwi. Lah mbah aku kan gak mbok kei. Wong aku dikei Yanto. Hati pokoknya tak. Matur nuwun kali Mas Parlan. Mas Parlan sekeluarga matur suwun. Terima kasih. Amin. Salam seduluran karo Wahyu Manggolo. Muga-muga tambah dulur ning melal dan dampung. Amin. Sok maneh
menawi sesok kondur wonten anu le nyambut gawe nok Bali. Bali. Muga-muga tansaya sukses. Amin amin. Usahane napa to Mbak Susi niki teng Bali, Mbak? Bali. Mas Parlan nok nggone salon deh. Oh, teng salon. Oh, gawe salon. Salon. Nyanyi kowe berarti. Loh. Lah aku ketoprak. Berarti Mas Parlan nek Parlan Audio, kowe WM Audio. Ada ada. Bener nek kowe iki dagelan panganan dosa. Lah itu jarene mergane ning salon. Maksud iki salon iki dudu salon untuk pengeras suara audio WM iki ndak. Salon kecantikan. Oh. Salon perawatan. Oh, berarti ana wong lara terus digawa rene terus dirawat ngono. Iki cetak. Iki kalau wetenge nganti senep perkara omonganmu. Mbak Suci nate nderek teng Bali. Nate. Sampun. Layak mripate ngono. Kenapa? Nang ngene terus ayo wong Bali. Salon gawe perawatan. Iya iya iya, sing aku janji kali Mas Parlan benjang aku bakal tilik ke sana di Denpasar. Oh, ning Denpasar ya. Bali. Dan okay. Saya juga janji, Mas. Nek menawa dijak kowe. Aku wis soale sangu wis tak cepaki lho, Bos. Aku wis bali. Wis bar kok Bali terus mangkat neh. Bali, Bali anu luar pulau. Pulau Dewata. Pulau Dewata, cedak Banyuwangi. Lah apa Dewata, Dewardi tanggaku kok. Lah apa tekan Dewata barang Dewardi. Pulau Dewata. Pulau apa neh kok Pulau Dewata iku. Pak, nyanyi-nyanyi le. Pulau dudu ulo, nek ulane iki gak ning Bali. Ulane ning kene. Nek pedhok jenenge Agus. Mangkel ae. Okay. Agus Bali. Sukses coba Mbak Susi. Nggih. Mbak Susi. Jenengan tese pinarak. Iya, Mbak. Ngersake lagu napa? Ngadeg terus ya kemeng ae le. Spesial kagem jenengan Mas Lan. Tanggapane ra mung ketoprak. Besok dandut ya, Mbak ya? Gam. Luar biasa Devita sukses dandute dulur lanang dasin. Minta lagu sapa? Eh, sing jenengan kongkon nimbal iku sesok. Loh, kowe dikongkon nimbal kok sesok? Loh. Oh, gak anu piye, Mbak? Mosok sesok tak kira bulan Desember. Sesok iki dangdut New Devita. Ora tak kira tanggal 9 Desember. Lah sesok iki 9 Desember. 9 Desember iki ya sesok iki. Sesok nopo iki jek November. Lah iya. Iya. Tanggal sesok songo. Lho piye le Mbak? Iki tanggal 9 Desember apa 9 November dangdute? 9 November sesok iki, ya sesok iki bar ketoprak iki. Lho ning Lacari lho, Bos. Sesok. Mosok nimbal rene gak kadohan. Sing ngakon kuwi lho sapa? Lho gak enek to? Gak enek. Lho aku gak mbok kon to. Lah kowe dikongkon apa ora? Ora. Lho bocah iki piye ngeyel? Lho kiki kok do ngeyel iki lha apa? Lho kok ngeyel piye? Aku sesuk iki gak dikongkon Mbak Susi rene. Lho ana ndangdut iku. Lah kok kowe ngomong? Lho sing aku mosok meneng ae. Piye wis ngene, timbangane angel. Dadi jak numpak bis Pelita ya. Mah supire pangi kok. Halah tabrakan kok. Lah mbok kandhani apa ora? Tak omongi, bis sopir ugal-ugalan. Trepwangi kurang ajar. Lho, lem ngomongi piye? Kan ndekne sopir. Sopir apa Karya Jaya Abadi kuwi. Lah selip-selipan karo bis Pelita. Wala aku numpak nang guru merinding. Ngameh diselitani. Ngi-ngi, hati-hati ngi, Pelita ngi. Ngi, hati-hati ngi, ana Pelita ngi, Pelita ngi, Pelita ngi. Aku yo ngono. Pewangi enak-enak ngene, menenge cangkemmu. Aku wis tak kandhani lho, ngantek muepit to, Bos. Sopire ngantek muepit. Ngantek muepit. Lem ngandhani piye? Pangi ku trewonge rada budek, mulane aku teboran bali nyai. Ni, kan selip-selipan menawa ngejar setor iku, Mang. Lha pangi ngowo terus. Lha kok guru ana bus banter Pelita. Wah, pangi tak kebleki. Ngi, ame diselip ngi, ame diselip bis Pelita ngi, Pelita ngi. Ayo ngi, ayo ngi, Pelita ngi. Entuk tangen ngono. Pangi ku trae budek ya, Bos. Ora tak kuplai ora duwe. Iku kira-kira bis Pelita iku jurusan ndi?
mamer. Sing tangi mau. Iya, mampir ngepon. Sing tangi sapa? Bis pelita iku mah lho. Pan buan terarep nyuk apa nyelip bise sing iya, sopire wangi. Aku tak. Ngi. Arep iki ame diselip bis pelita. Ngi pelita iki. Ayo ngi. Ngi bis cocok iki ana pelita iki. Jiakre satu buah lagu spesial untuk dulur lanang Parlan. Jih. Ada tadi permintaan neng aku sing jujur dulur lanang minta mang sayang sembilan aku dereng paham anak-anak mang tolong digoleki sesuk nek suwaneng ndambung meneh ku diatur ya. Sayang sembilan alon tokno urang ae sembilan ngaru ora enak. Sembilan iku aku tau gubatel mangan kok. Enak urang. Omongi anu Mbak Suci bojomu Mas Parlan. Wes kena ndak glot. Jange aku bingung. Iki lah opo le run. Wong sayang sembilan are malah teko iwak sembilan. Oh, alah lagu sayang sembilan. Ya, wes siap musike. Ge. Dejal isoter. Isoteran to ora dejal. Lagune Megi Z ngono. Ya, ge Mas Ki. Oke. Titani ngerasa tua berabus pelita. Ceng. Ayo. Ceng. Lagi. Ge. Wayang genti orang jenem iki. Nada ge iki ya iki. Oh beda karo ordenku ya. Nek ordene piye lagi? Ngek padune ora mudeng nada. Bedel pop SS Miami jangkrik. Bapak Ibu menawi badhe ningali bentong nggih menika. Anu pembalut temijah ora. Aku dulah bocor neh niki. Ya. Dikasih apa? Oke, kita persembahkan untuk Mbak Susi. Ada napa Mbak lagune, Mbak? Dangdut apa campur sari? Mancing. Dangdut. Tayupan kok, Bu. Dangdut, satu tembang dangdut. Ada Perahu layar. Permata hati. Satu buah lagu permata hati untuk Anda. Nek Dek Awan kan San Ano, Dumes ya. Apa nemu, apa satru Mbak Susi? Apa galah? Sek lagi ngetren kan iku. Jo. Dumes, nemu, satru, permata hati. Walang kekek. Kehilangan. Golek no laporan yang masjid sek kan lo diumum no. Kelangan gak? Kelangan apa Mbak? Jawa sakit lele. Kelangan apa? Ngantek keblok kok aku. Nyampe bes. Ciakrek. Gak aku mesti main buat cium aku. Mah. Aku bar wundu. Aku wis kesel ya le. Lah iku munine langsung kelangan ngono. Aku gak ngeredek, terkejut hatiku. Kelangan ki lagu. Kelangan ingsun iki wis kelangan. Sabar. Budi gondol wong lian. Sabar. Bercanda. Tapi wis entuk kae nonton. Kelangan nggih, Mbak. Ya. Oke, okay, satu buah lagu campur sari. Kelangan, yuk. Kisinan. Lah iya pergo kelangan terus kisinan. Pe ketopraku tak gawe nyangga wirang kok terus. Lagune kisinan. Aku ora ngapal lho Mbak kisinan, Mbak. Kisinan ya langsung anu raup ae. Dene piye to sing kisinan lho? Ya yuk balik raup. Dulur wedok. Kisinan dijoli kelangan ya padha kine ae.
Sesuk enek kisinan nang nang dangdut New Devita. Coba New Devita. New Devita. Non. Nemu apa ya, nemu ae, nemu. Gambar kelangan saiki malah nemu. Nek kelang iki lho kok sedelok men. Iya kok deloke nemu. Bagai lho. Satu lagu nemu ya. Moga. RHS Video Shooting WM Audio satu tembang permintaan ada nemu. Bila. Gak bila. Kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane takanmu dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok nanti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ngati aku mbok semangati ngusapi loku sing brebes milik pepucane ngati kinaryo kembange wangi sabar-sabar momong aku muga selawase di sisi matur suwon Gusti kon maringi sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwon Gusti kon maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kue singan sen we'll be right back.
Susi ada no. Namu mesti dalam mau no. Mohon maaf ya. Dikarenakan durasi waktu mau sesuk yo ndang ditanae. Oh iya ki ben lakone diterusno sik mergo lakone jeda dengan segala hormat Mas Parlan, sukses selalu kangge panjenengan. Amin amin, terima kasih. Matur suwun kata yang kurang berkenan. Dulur wedok Susi, makasih lan sedulur kabeh. Sukses ya, Mbak. Matur suwun, sukses. Yuk, ngetoke lakon. Monggo-monggo. Thank you.
iso nyawang kebiar ing jagat ya. Sebab pe apa nganti ana kedadian kaya ngono. Awit kala wau kalian Waryanti. Waryanti kepengin tak pek bojo nanging kula menika mboten saged. Ngantos kula menika sumpah tinimbang kula menika dados bojone Waryanti, luwih becik kula menika mboten ngertos kebiar ing jagat. Ngantos kula menika kelampahan mboten saged nyawang. Saiki butuh waras apa ora? Inggih. Yen butuh waras kudu digolekke tamba. Napa saged? Iso iki ana dukun tuwa. Wis banget tuane ning bisa nambani netramu. Ning pamane ya dukun mau njaluk opek bojo kira-kira gelem apa ora. Nggih, butuh napa-napa ya? Ya kaya ngono. Kene kene kene, ya kene. Sutrisno. Apa bener? Wis saguh nambani netrak. Aku saguh. Yen kowe bisa nambani netraku, mengko kowe bakal tak aku. Kan yo. Mm. Nadyan aku wis tuwek. Ora apa-apa. Saguh tenan. Saguh. Waras Sutrisno. Aku wis kadung janji bakal ngepek bojo. Nanging aku duwe penjaluk. Apa? Aku gelem dadi bojomu. Waton kowe bisa mateni Adipati Harga Kulo. Saku iso. Banjiro ing Tanjung Anom. Kelampahan Tanjung Anom brubuh. Rakon. Nggih, nang Tanjung Anom ngetokke Sirapati anyar Kang Nani Sutrisno. Sak banjure. Rupane bagus kula kapiluyu kula Trisno kula pengen dadi bojone. Sutrisno saged nampi Trisno kula gadahi panyuwun. Waton kula saged merjaya dhateng panjenengan. Wah. Kok ngono? Ya mbok sakui. Nggih, saged. Wah, kurang kan siaran anak. Kurang. Rahayu, rahayu, selami-lami, paripurna.